是吧？小鞭炮。Gantikan penunut. Awas, ojo. Wes, ngarep tengah siji. Bisa tera. Bar, tutup bar. Saya nembar. Dadah, bro. Lawangnya tutup tau, pin. Dadah. Marga Wirem ya iki dadah wi kok. Hop, wes. Dadah. Kontras lho, Ma. Apa warnane lho kontras karo pin-pin delah ta? Karo bisa mesti sing apa? Juket to. Hah? Kok juket-juket nang ngene? Ora nggawa. Ya kok paling HP ta sing tinggal. Juket karo driver lho. Driver tampan. Wis payu. Ciro lupat mal wis lima. Ayo. Weh, tai. Joget apa? Hetayo. Joget yo, aku iki tayo. Aku di bang aku wis pengen kok arene acara joget-joget kok. Acarane kok ora nentu kok. Joget-joget. Eh, ki asli iki ori. Iki ora iki. Kawin. Iki ori.